manut lakuning wekdal. Sapurnanira Sang Bambang Narayana satring Banjar Patoman ngayonaken keng garwa nenggih Sang Dyah Ayu Dewi Rukmini nulya wonten lelampahan Sang Narayana jumeneng Nalendra wonten negari Indrawati dukunane Sang Prabu Narasingha nulya jejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kocap titiwahyaning mangsa kala wus nekani nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi tanggel jawab dadi dutaning Pandhawa kang pungkasan kinarya nanjekaken dumadining perang Bratayuda. Ucap ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Wirata nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadhiraken dening Kusirira nenggih Sang Raden Arya Setyaki. Arak bumi prakampita sabda lama ngamba udan terus awor ing nyadong dawuh Koko Prabu Ndrawati samangke sampun kepareng nitih kreta Kyai Jaladara Setyaki wonten dawuh bot-botipun Kakang dadi duta ingkang pungkasan iki dudu perkara ingkang gampang iki perkara ingkang abot jalaran apa sida apa orane perang Bratayuda lumadi antaraning Pandhawa lan Kurawa mung gumantung kepiye mengko kabul kawusanane nggonipun Kakang nanjake ngursaning nata ngestina Yayi Prabu Jaka Pitana mekaten iya mula tak jaluk siadi kanggo ngawat-awati lakunipun Kakang nata Ndrawati kuwi kudu bareng karo senopatine tak jaluk siadi ingkang dadi kusir pun Kakang manjing pagedunganing kreta wis tak kedhau malah pinjang mropo ingkang arayi garba ruci kadhawuhan dados kusir ora ketang sambung obor colok lintang nulya tak kanthi budal dina iki tumuju ning Praja Negara Ngastina Sencaki.
jagat ingkang awan sapa nekang Astina mboten nginten babar pisan teka Jawata Catur Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka, miwah Iwang Pikulun Rama Parasu. Anyegat kelawan lampah kula anggen kula badhe tumuju wonten negari Ngastina. Pukulun kula ngaturaken sembah. Prakencang marudayang Pak Pong, Buk Bolong Kali Cedhik, sapa sing gawe nangka basak dikapyak ngaribetane. Iyo. Prakencang Kresna, ya ulun tampangger nata Ndrawati. Pukulun kanwa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya. Nata Ndrawati ulun tampa. Pukulun Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya. Nata Ndrawati ulun tampa. Pukulun Rama Parasu sembah kula katur. Yo. Nata Ndrawati Kresna wis ulun tampa. Pangestu ulun wae tampanana. Ih, nyun mapunten Pukulun. Mboten kateges kula kuma wantun lancang. Nun mirsa nanjaken dhateng ngarsa Padha Iwang Pikulun Narada sak Jawata Catur menika mboten namung tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang wayah Nata Ndrawati kenging menapa Paduka. Anyandhek lampahipun Nata Ndwaraka. Ngene ya ngene. Kandhang iki wis tumapak Titiwanci Kresna dadi duta ingkang pungkasan. Teges iki dewa kudu ana ingkang nyekseni. Ya panjenengan ulun ingkang diutus dening Wang Adi Pramesti Bathara Guru sartane Kanwa Janaka Patini Rama Parasu. Ingkang kinen ngutus kelawan jeneng ingkang kinen nyekseni diutus nyekseni lan jampangi sak lagu Jandra kita anggen kita madeg dadi duta ning Pandhawa ingkang pungkasan. Pengangkahe lelakon iki mengko aja ngasih gawe kuciwane wong sak jagat lho nggih. Merga Bratayuda kuwi jangkane jagat. Bratayuda kuwi ora mung jangkane Pandhawa apa dene Kurawa nanging Bratayuda kuwi jangkane jagat kodrat sing jangkake perang gedhe kuwi. Mekaten Pukulun ya. Lajeng Rasa Paduka sak mangke kados pundi kula kantun nderek. Aja dikangelan ulun jampangi saka Dirgantara. Ulun bakal midhang tepu kang dadi wangsulan sarta pangandikane Nata Ngastina Kresna. Ngatangene kalanggiman naklar mandan moncara.
ngengeng kadikarenaning kaspose yaneng marga amal agung sang kondo pasta kaca Tungkara jagat manik raja Dewagu nur pangke paman Sengguni paman Pati Arya Suman kula wonten mangandika dawuh paduka nggih Durbapunten sakunduripun sakesahipun Kakang Prabu Karna ing awangga lha kok malah Bapa Durna mboten ketingal lamputipun wonten pundi ngapunten Kakang Durna kala wau pamite mbecikke rasa. Ning kok mah mboten wangsul-wangsul menika kula piyambak mboten mangertosi. Ya. Kanjeng Hyang Wara Bisma. Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat kepiye nggih Putu Prabu? Bageriyen. Taksih dereng dungkap arosing manah kula. Kula kedah atur wangsulan menapa kalian Koko Prabu Kresna ingkang sakmangke badhe tumedhak wonten negari Ngastina. Ya kabeh kuwi mung gumantung marang apa kang dadian teping tekad ira. Nanging yen to ndhahar marang aturipun Eyang luwih becik negara ngamarta apa dening Ngastina balekna sak wutuhe supaya aja ngasi dumadi kengaran perang gedhe Bratayuda. Sababipun yang iki ngeman kekadangan yo nggih. Nuwun sewu. Sareng kula pidhangan pandika paduka Kanjeng Hyang mriku kok sami kemawon. Kaliyan niku aturipun Kakang Prabu Karna. Menawa kasempatan panjenengan kula tundung saking negari Ngastina. Mangkono. Iya. Kula mriku nalendra. Kula mriku nalendra taksih meger-meger kados ngaten raga kula. Aja kok mung ditoi pati bab negara sirah kula gumlundhung negara tembe kula aturke teng para Pandhawa sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean angenane watana aram-aramu kalingan ngangrangan sang tiap mananggung sumungkem guling sang kakung rerempo babu eman-eman aturaken kasugengan Sarawa Tuan Koko Prabu Ndrawati
Yai Prabu ngaturaken panuwun awit pambagya Raharja paduka Yai Prabu Jaka Pitana. Nggih. Mangke riyen nggir. Angger Prabu Ndarawati ngaturaken karaharjan. Ngono nggih. Wilujeng sowan kula. Ora mengko sikik kaki Prabu Ndarawati padha kanthi Raharja sak rawuhira. Ana ing Prajanegara Ngastina nun mangke Kanjeng Eyang. Ya ngapunten. Rawuh teng negara Ngastina enten wigatos napa? Lho, mangke riyen. Panjenengan menika Nalendra. Nalendra menika kedah ngugemi tembung sabda Brahmana Raja. Teges pangandika paduka mboten kenging mola wali. Masa inggih badhe kelampah panjenengan supe marang ingkang dados janji paduka piyambak Yai Prabu. Ya jagat pangesungkara. Oh Prabu, Kula wonten timbalan. sareng kula petang. Sareng kula manah-manah. Boten wonten ginanipun menawi Pandhawa lan Kurawa nglampahi perang ageng Bratayuda. Kersanipun kados pundi? Dinten sakmenika kula pestheke negari Ngamarta kula balekke sakwutuhe lan negara Ngastina sesigar supangka ugi dados kagunganipun para Pandhawa. Lah ngono nggih Kurupati. Sang Warudayang Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Lah ya mangkono iku. Nalendra kudu duweni watak ingkang bawa laksana. Ya wis. Yen ngono lan pestheke perang gedhe Bratayuda mbo ya sida kelakon nggih. Ya. Nuwun sewu. Kok Prabu Kresna. Kula wonten dawuh. Panjenengan midhanget atur kula masrahke negara. Nggih, menika lair terus sing ngati to Yai. Mboten. Sinten sing ngomong? Sinten sing sanjang nek kula arep balekke negara? Kula matur negara kula pasrahke bali panguasane Pandhawa. Lan kula matur bilih perang Bratayuda mboten sios kelakon. Menika namung samudara. Awit menapa? Dewa sing nyekseni tindak sampeyan teng mriki. Pun kondur wis bali, dewane wis bali. Kula jabel ngendikane nata Ngastina perang Bratayuda kudu dadi. Aduh, Ger. Ingkang sabar nggih, Ger. Paman Prabu Salya inggih. Nggih. Kaki Prabu Ndarawati sing sabar ya, Ger. Kaki Prabu Kresna. Kanjeng Eyang inggih. Pancen pambeganing putuku Ngastina kuwi pancen kaya ngono kuwi. Sengguni sabar ya Sengguni. Bungah tanpa upama Bratayuda. Kelakon. Serak ora sabar arep nggunakake dayane lenga tolol. Apa lenga tolol? Ya mapunten. Kula sampun pikantuk wangsulan saking Yai Prabu Jaka Pitana Paman Prabu. Kersanipun. Malah dinten menika ugi kula nyuwun pamit badhe matur wonten ngarsanipun para Pandhawa. Bilih perang Bratayuda kasembadan tuwin sakmangke badhe siyos pun lampahi antawisipun Kurawa lan Pandhawa.
Mosok Kresna kok arep bali sak kepenake dhewe. Tekan negara Ngastina padha karo mlebu ning kandang baya. Kurawa ki anggere apa ki jenenge? Kurawa nek ora tak ketapke kon mateni Kresna. Kok ora marem rasane atine Sengkuni ben geger sisan kanane. Koko Prabu nyuwun senjata pitulung lan menawi ndaraturipun kang rayipun Setyaki enggal enggal kesah saking papan mriki. Ana apa? Dimas Setyaki ana perkara apa? Kula aturi midhangetaken mriku gembruduk lakune para Sata Kurawa badhe mejahi dhumateng kula lan panjenengan. Tak singitke ning Kancing Gelung. Kerubut. Ayo. Ya! Boy! Kerubut. Ayo! Matane! Modal tenan Kresna saiki. Apa kondange ratu sugih kadegdayan. Nek angges keterak ngantuk wis ora iso suwala. Modal tenan Kresna. Modiar tenan Kresna. Ora ana tabete kekadhangan. Geger ya ben geger, kisra ya ben kisra. Kinarubut kinaraya nata Ndrawati niki Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kocap taksih saged anggraita astanira Sang Sri Padmanaba grayah nyenggol bedoring Kyai Kesawa. Pramila saged matekaji mantram Triwikrama naya dadya yaksa sak prabata siwi gedene Kurawa bubar mawutan kantenan. Sang Hyang Tata Kalana kalaya takut maring kodyanya kang mawingis-wingis. Tangi. Wow, rumangsaku.
sing dadi tok sumburing perkara iki mengabrakan negara Ngastina Parab. Yen to negara Ngastina ora ana tak kira Pandhawa karo Kurawa tentrem rasa tak nglakoni auntal marang negara Ngastina. Yeah. Negara Ngastina isine wong pekak-pekak. Isine wiyaga-wiyaga ngelih. Untar malah iso Bratayuda Asasita. Kresna racut to nggih, racut. Wah, konangan ateng. Carane ya Kresna ora kaya ngono. Lah ora kinceng Waruda yang pak pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kresna kula wonten maring adhawuh pukulun. Nesu kuwi kenah ning ya ora terus sak negara tak emplak. Kaya ngono carane iki jeneng kita serakah. Jeneng kita durung pantes dadi dutaning Pandhawa nanging wis semono jeneng kita wis antuk kasil yaiku besok perang gedhe Bratayuda kudu kelakon. Ya wis gelem ora gelem Pandhawa kudu nglakoni nanging tak jaluk ya ngger ulun jaluk jroning nglakoni perang Bratayuda kuwi mawa pernatan aja nggunakake dasar kanepsan. Ngisaken dawuh paduka Ewang Pikulun Narada. Iya. Wong ki apa-apa nek mung didasari dilambari kanthi hardaning kanepson sing ora iso dipambengi. Mboya prayoga kedadiane, engko ndak konangan, ngono. Niki napa to? Mbah. Jane iki. Ya wis mung ngono wae dawuh ulun wis jeneng kita bali ya. Matur ngresane para Pandhawa, Ngger. Dimas Setyaki wonten dawuh. Durung marem rasane atinipun Kakang yen to durung boyong bibi Kundi Talibrata. Merga nalika dadi duta panjenengane digawe kagol kogelan manahe karo Yayi Prabu Jaka Witana nganti ora kestu kondur ning Saptawarga, ora kestu mapan ning Wirata, mung mapan ning panggombakan. Paripun kados pundi? Kandhinanipun Kakang boyong marang bibi Kundi Talibrata. Monggo kula dhiraken. Sirine serat ibaran
Sepinten kalpatanipun Keng Putra Ngawangga diagung pangaksami. Sejatosipun sowan kula wonten ing mriki menika kula namung kepengin badhe nyuwun dawuh paduka. Awit menapa? Bebasan Karna menika anggenipun gesang wonten ing Madyapada sepisan sampun boten pikantuk sih tresnaning tiyang sepuh utaminipun paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunthi. Angka kalih anggen Karna gesang wonten praja negari Ngastina menika kula namung pun ginakaken kinarya garan. Kula namung ginakaken kinarya garan dening Yayi Prabu Jaka Pitana nduh Kanjeng Ibu. Monggo mboten dangu malih. Mesti kewala perang Bratayuda badhe kasembatan den para Pandhawa lan Kurawa badhe nglampahi perang ageng. Kula kuwatir manah menawi kula nglabuhi dhateng pun para Pandhawa ateges tetel kanalendranipun kadipatenipun ingkang Putra Ngawangga Kanjeng Ibu kosok angsulipun menawi kula sakbiyantu nglabuhi dhateng pun para Sata Kurawa nalika perang ageng Bratayuda anggen kula kekadangan tartentu ajur pasramungan kula kekadangan kula kaliyan kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Lajeng kula kadah kados pundi? Mundur kelangan pangkat nanging yen maju Karna wantuk dedosan gedhe Kanjeng Ibu. Oh sepira lupute wong tuwa diagung mangaksama Karna. Kanjeng Ibu iki sayekti kula namung kepengin pun rengkuh kados dene putra kelawan ibu menika perkawis rumah. Malah sapunika sampun kasembatan kula ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Karna wonten manajane kowe kuwi jejering Nalendraya nggih jejegna marang barang kang adil. Perkara kepiye anggonmu bakal mbelani antarané Pandhawa lan Kurawa. Pun ibu ra iso mestheke ya nggih, ya mung pun ibu njaluk kepiye senamung nggonmu ngeman marang kekadangan. Karna Prabu Ndarawati ingkang sajak munggel
pepanggihan kula kelawan Kanjeng Ibu Undi. Yaya Dipati Karna kula wonten timbalan. Perkara iki sejatine enteng nanging tok gawe abot. Perkara nggon marep nglabuh iki sejatine perkara ingkang gampang nanging mbok ngel-ngel dhewe. Mbok gawe angel dhewe. Yen to Siadi njaluk igwipun Kakang kudu kepiye? Kudu mbelani Kurawa apa mbelani Pandhawa? Nek cara aku lho, ayo mbelani sing becik. Ora ana gunane karena urip ning alam padang. Piye? Dosa tumrap wong tuwa, dosa tumrap kekadangan njur aku ki kon ngopo? Arsa madangi jagat tumungo aneng sak bocah ing wuger marabang sumirat keneng soroting surya mekalan gunung ladalah Kaki Prabu Ndarawati wis katon rawuh prapta ning negara Wirata. Nggih Kanjeng Eyang. Iya. Piye kabul kawasanan nggih? Koko Prabu kados pundi kawontenanipun negari Ngastina? Jlitheng kakangku kepiye kaanane? Koko Prabu nyadeng warta. Koko Prabu bleke. Kowe iki isih ning kene. Lho isih rombongane. Nek urung dalange nancepke kaya ya urung minggat aku. Gayamu ngelokke aku bleki sakremu. Tak cokro sirahmu, tak cokro genti. Andalanku pokoke cokro mekanik dias. Pripun sinuwun Kresna pripun? Nun mangke Kanjeng Eyang, Kanjeng Anging Wirata.
Anggen kula nanjaken bab kawontenaning negari Ngastina. Wa sing rembag sak mangke para Pandhawa kedah purun boten purun, saged boten saged kedah nglampahi perang ageng Bharatayuda karana Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang ngawel masrahaken negari. Sekawit panjenenganipun menika prasapa bilih negari pun wangsulaken nanging jebul menika namung lamis. Aja sok gampang janji wong manis. Gong ora usah nyanyi-nyanyi to ora. Engko ngentekke jam. Nek arep entek ya emploken ngono. Jirame kok dientekke lah. Wis Truk ya mulih Truk. Heeh. Cangkem wis ketularan maja nemro e. Wis sasar susur ngene karang gambleh tanggal 1 kok cah. Nah, tanggal 2 3 rak prai to gong. Weh aku ki karaoke. Olah vokal Truk tak nehi tips and tricks. Piye carane ben tanggapan bladek ki ora kentekan swara. Kuwi sakdurunge tanggapan bladek mangkatke. Heeh. Karaoke. Lagune sing bangsane iya. Metal, majer. Oh iya. Bangsane apa? Bangsane psikosoial. Walah. So, hari wayang nanggap Slipknot ya, Truk? Ya. Ragat kok ngendi gong ora. Ya wis ora dadi ngopo. Yekti pancen kudu kaya mangkono nggeret kodrate ya mung pun yang njaluk. Apa ingkang wis tak antepi lan apa kang wis dadi prasetyaning manahipun Yang Wirata. Aja pati-pati senopati saka Ngamarta saka pirangane Pandhawa maju yen to durung entek. Atmaja Wirata ya eyang-eyangmu ya dulur-dulurmu. Kanjeng Yang nggih. Nek ngaten iki malah pun purna. Malah kantun genjang kados pundi anggenipun para Pandhawa napaki lelampahan perang ageng Bharatayuda Ndara. Dadi ngono kuwi ceritane Kakang. Dengaren betah diceritane kowe mer. Jak jagongan dengaren betah. Nek ora dinae rokok. Matane sepet. Terus mata apa mbakone kon nguwer-uwer kowe nggon mata ngono ya. Jengkele atos malah kula ngaturaken panuwun sedaya lepat kula sak kanca sak anak-anak kula kentrus-kentrus niku kula nyuwun pangapunten. Iya ora dadi baya mangopo Kakang. Waduh ketoprak saiki basane. Ora dadi baya mangopo Kakang Semar, Kakang Kebo Marcuwet. Ora dadi ngopo Kakang. Namung donga kula. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking laladan Malowadung Sidaharja Senori Tuban Jawi Timur mriki warga ing laladan Malowadung miwah sedaya gangsal dusun tansah manggiya ayom-ayem tata titi tentrem gemah ripah lo jinawi karta tata turta Raharja. Diansane apik tenan Semar.
Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan sedaya memelo saged dosen nonton ketamblak kecempul kudu tulasawan Bali ya ndalan. Iya Kakang Semar. Kula cekapaken semanten. Bagong, anakmu wedok kon golek. Aduh. Aku jane ra rela anakku wedok dirogoi karo dalang iki. Jadi wani sampean Pak Dalang. Titeni ae. Jare kae anak pupon. Lah iya anak pupon mula aku ora rela nek dirogoi karo dalang. Kok ndak malih. Denggele atos ora kula cekapaken semanten. Jaya-jaya Wijayanti rahayu Kang Samya pinanggih. Apa Pak? Jaya-jaya Mujiyanti. Sing cetha to, Pak? Slamet to sing nanggap, slamet to sing di. Wis ngomong mah tak baleni ra apa-apa. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun, Ndara. Ayo.